Ngerti fungsine sapi, nyuwun sewu nggih Mas. Monggo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena dienggo maskeran. Mari mempercantik, memperhalus kulit. Loh, ya toh? Mari. Basa runtuting sastra ngagungake asmane Gusti ingkang Maha Tresna yekti anuntun titah lumantar wedharing weda suci mrih dasuki sagung dumadi. Hormat salam unjuk mring utusane Pangeran kang pungkasan. Pertela bagya pancadan mrih jalma bejo donya ngantos belahan. Narbuka wewaraning carita nenggih ing wewengkon negari Wirata. Wewengkon negari Wirata ingkang sisih kidul kulon Ana desa cilik ingkang winastan dusun Pajagalan. Mila sedut Pajagalan karana saperangan ageng para kawula pedamelane anjaga kebo sapi ngeleti daging pinonto-ponto bakul-bakul sami dugi mendhet daging bagiane dhewe-dhewe. Candhak tuladha tinuku terus lumintu siang ratri bapan wonten kedhate kang mangkono mahanani mulyaning para kawula ingkang mapan ana ing Pajagalan. Dasar desa ingkang murah sandang gugur para kawulane sami guyub rukun ngurmati lan ngajeni beda-bedaning panemu. Ingkang sepuh tuwajuh ing panembah ingkang uda takendhat yen ngreksa katentremaning desa marma kang kababar rasa ayom ayem tentrem tebih saking sambekala. Wonten wisma lawas cakrik limasan sanadyan sarwa prasaja nanging resik lan tumata. Kawis tingal ana piyai sepuh ingkang lenggah ing kono nenggih nama Ki Jaga Walakas. Nama Ki Jaga Walakas. Nalika mangke Ki Jaga Walakas kahadhep ingkang putra Jalu lan Pawestri ingkang nama Sang Mustika Aji miwah Endang Mustika Sari. Bonggong Girawa suka marwata suka Ki Jaga Walakas mulat ingkang putra kekalih wis katon dewasa. Rinten dalu Ki Walakas tansah nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kanthi panyuwunan muga-muga atmaja kekalih sembada netepi dharma sarta pinaringan beja donya ngantos akhir. Mangkono dhewe kawijil pangandikane Ki Jaga Walakas alus tinata kang sastrane marma gawe marem sapa wae kang midhangetake. Saka antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit. Bangkit nikah rahmangu kutaning jiwanggo kang mang kono patut sinebut wong sepuh. Sepuh sepi hawa awas ruruning atunggil sepisan banget aku ngunjukake rasa puja puji syukur kang jero ana ngarsane Gusti ingkang murba jagat. Merkaya mung panjenengane ingkang paring sih kanikmatan marang kabeh para titah ingkang semebar ana ing jagat raya. Kejaba saka kuwi nggih Mustika Aji apa dene anak wadon Mustika Sari mara gage diprayogakne anggen musuhan ana ngarsane pun bapa ing pejagalan kene. Bapa pangrasa ora kurang prayoga anggenku siba ana ngarsamu ora liwat sembah pangabektiku katur marang bapa Jagawalakas. Iya iya Mustika Aji ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong tuwa para gage ditampani. Iya bapa, ndak tampa tanganku kalih muga ndadekake jimating uripku. Ora keri kowe Mustika Sari diprayogakne anggenmu lungguh. Inggih matur nuwun bapa penemban. Boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabektinipun ingkang putra-putri mawantu-wantu kunjuk wonten sandhap pepadha jengandika bapa Walakas. Ya ndak tampa kanthi bombong lan suka renaning griya. Mumpung ri palungguhan iki Durung wancine aku karo kowe mlebu ana ing kandhang nglandang bangsane kebo sapi banjur dijagal. Mumpung ana wektu ingkang mirunggan, yektine kowe mung tak kon nekseni anggenku ngaturke panuwun marang purbane Gusti merga duwe anak lanang loro, lanang kelawan wadon, Mustika Aji karo Mustika Sari. Marme ati tanpa upama, ning yektine duwe anak kuwi yen ora waspada, ora ngati-ati, teliti lan permati anggene nglowentah kuwi padha karo ancik-ancik ana pucuking gegaman, sisip sembire luput katuranggane bakal brabak marang anake dhewe. Mula ndak pundhut kanthi banget kowe cah loro Aji kelawan Sari. Sepisan kowe kudu tetep tekun tigen-mugen anggenmu manembah karo pangeran. Hewadene kang angka loro aja lali bekti karo bapakmu iki Jagal Walakas. Kowe kudu kelingan sing ngukir jiwa ragamu, sing nglowentah wiwit saka bayabang nganti saiki dadi wong crapang kuwi merga le meres kringet, le banting raga, le anggenku tansah budidaya ndewasakake marang kowe cah loro. Aja mung dewasa secara lahir, ning dewasa sak tekan batine sing tegese lagak-lagon muna-muni kabeh tumindak lan pakartimu aja nganti milar saka aturane negara lan agama, aja nganti nabrak saka wewarai weda suci. Ngene iki apa? Iya, Pak. Lah iki ngene. Bapakmu ki lak kancane wis pirang-pirang. Etan kulon kidul lor kabeh ki aku duwe kenalan. Ya kenal aku ya sabar aku tuwek-tuwek ngene iki. Biasane ning pojokan panggung yen rampung le wayang terus muni kancaku ya semono-mono kuwi. Durung para kanca-kanca bakul sing pendak dina ki ngusungi daging saka kene didol ning pasar. Kuwi ya banget kabeh padha takon. Bapak Walakas, sok kapan jenengan le kagungan kersa mantu tak sawang putra putrimu kae wis dewasa. Aku diutang karo kowe iki Walakas. Bola bali kowe tansah engkop gelem tak repoti. Tur dasare bapakmu ki awang bengi esuk sore waton ana undangan, mbuh kuwi mantenan utawa sunatan, bapakmu mesti teka. Lehku mbecek tak itung wis entek sak miliar ngerti. Ini becek tok sak miliar. Wah, tenane. Lho kowe kandhak sing tokne dhuwit aku lek maido piye to kowe, Ji? Semono kuwi bocah becek ngono kuwi. Lek enek legane rasa kalau mongso yen pas tayuban ngono, aku ya dikongkon ditibani sampur, dikalungi wujude sampur, kon beksa nayub kaya ngono kuwi. Lho, pakmu iki kondang pakmu kuwi. Angger wong kenal kabeh do takon kapan Ki Walakas anggene mantu, aku kepengin jago, aku kepengin becek. Lah saiki aku tak takon karo kowe, mligine kowe sing luwih tuwa. Ji, Mustika Aji. Nggih. Saiki umurmu wis pira? Umur kula, heeh. Menawi mboten lepat sampun umur kalih dasa gangsal. Pira? Kalih dasa gangsal. Selawe to? Nggih, kula basake. Selawe iki ora kena dibasakne ngono kuwi, selawe selangkung. Kok iso kalih dasa gangsal tembemu mlocok ki ora? Lho, kranten. Kranten ki ya salah. Ora enek tembung kranten. Mula sok ana MC ngendika kranten wekdal sampun dalu. Kranten ki salah. Krana ya krana. Ingkang setunggil. Lah setunggil ya salah. Setunggal wis basa aja dibasakne neh dadi setunggil. MC kudu ngerti bangsane kaya ngono kuwi. Ya ning aku ora MC. Lho, aku ngandani karo kowe dadi canom sing pinter basa, ngerti karo sastra tinggalane para luhur mbiyen sing apike kaya ngene. Basa Jawa ki apik. Rembukan karo sabaraan, ngono ki ya ana tembunge dhewe. Rembukan karo wong tuwa ki ana dhewe, rembukan karo cah cilik ki tembunge ya ana dhewe. Tur Basa Jawa ki beda sithik, maknane ya wis beda, artine wis ora padha. Kenceng karo kenceng kuwi wis beda. Dengkul karo dangkal wis beda. Wuru karo wuruk kuwi wis beda. Yen wuru ki mendem, yen wuruk kuwi tegese piwulang. Jeru karo jeruk, jeru kuwi tegese pancen ya pamane kaline jero banget. Yen jeruk kuwi bangsane woh-wohan. Wuru karo wuruk, jeru karo jeruk, turu karo turon. Nah, tratap aku. Lho aku ki kaji ya tratap-tratap piye. Tak tutupne lek ngene mumpung ro budal ya. Nggih, pokoke. Jarno ae. Lah banjur kowe Sari umur pira? Nggih. Menawi emut kula umur kula menika kalih dasa setunggal. Kuwi ora kena dibasake, selikur ngono lho. Kuwi angka sing apik lho selikur yen nang kene iki. Apik kuwi. 1 19 loro selikur, apike ra umum. Sik, aku takon karo kowe, Ji. Nganti saiki kowe apa urung tau duwe kenalan cah wedok sing cocok karo batinmu? Lir-lir tandure usu iki mergo nuwun sewu. Wong ki yen cukup umur, apane umur selawe kaya ngono kuwi, yen randang rabi, godane iki abot. Godane iki abot. Yen kuwi enek wong wedok ya karo wong lanang boros ngene enek. Petang taun pisan pedhot, petang taun pisan diperbarui. Lah nganti kowe randang rabi, kowe bisa mengko banjur nindakake sedeng utawa maksiat mergo ora kuat ngempet hardane hawa nafsu. Wong rabi iki ngibadah, waton kowe bener-bener tresna lahir batin lan gelem ngayomi karo bojomu sok. Apa meneh kowe gelem mulyake wong wadon loro, siji mbokmu, loro bojomu. Kowe engko uripmu arep ditata dhewe karo sing gelar jagat. Uripmu sarwa kepenak. Kejaba saka kuwi wong rabi kuwi bakale minangka panyambunging umur, panyambunging sejarah. Ya kuwi tumuruning anak sing minangka talining katresnan. Aku wis kepengin banget gendong putu, momong karo putu. Pengen banget aku iki. Lah sapa neh sing tak jagakake yen adimu Sari aja dhisik, yen sing enom kok rabi luwih dhisik, tegese nglangkahi karo sing tuwek. Ngono kuwi ora kena. Rabi yo lho. Nah timbangane angger kowe ning kamar mandi suwi ngene nyapa to kowe. Mboten. Rabi yo candi, engko tak Lamarke aku tak sing ndodhok korine nyinang jambe suruwe. Candi, eneng ora? Wonten. Sing kok tresnani? Sampun wonten. Lahir batin lehmu tresna. Lahir batos. Badhe kula tresnani kula ayomi ngantos uguting gesang kula. Bagus. Permara Ratmangus boyong ambrang kadi karunaning kaswase aneng marga mamalakung prisang kanta wastrat maja lang-lang lalu hangulati surya mangkrang sang wayak kumyus hamara wayan yen pancen wis ana sing tok incer sing tok ince mongko dadi katresnanmu candhi gage kowe matura ning panjalukku aja nganti calon bojomu ki luwih tuwek timbang kowe. Mergo yen nganti engko bojomu luwih tuwek timbang kowe, kowe iku ya melu ndang tuwek ngerti ora? Pengumuman kowe. Aja golek sing tuwek. Mergo kowe tau krungu to ning pejagalan biyen enek cerita. Wong sing jenenge Warsita sik enom ganteng gagah umure 20 taun. Pengen rabi karo rondo tuwek umure 60. Lah biyen tak takoni ya madhep rene tak takoni kanthi bener becike Warsita. Kuwi wis rabi karo rondo tuwek umur 60 iki karepmu piye? Nggih Kyai. Dasarmu apa? Kula ngertos nika wong sugih, nika bandane pirang-pirang, nika sawahe pirang-pirang, sapine pirang-pirang. Mangke menawi kula rabi ngibarate gendhing kula tibani pangkur jenggleng. Niki mangke kula genjot pisan mesti rondo sepuh kula mesti mati. Bandane kula pek. Ning kocapa dadine piye kelingan ora? Dudu rondo tuwa sing mati ning malah Warsita sing murdar. Mergo apa? Dheweke keracunan susu sing kedaluwarsa, ngerti ra? Aja luwih tuwa lho, aja ngono. Lek luwih tuwa biasane sing lanange kalah, wedi karo sing wedok iku. Ngene salah, ngono salah. Iya, ngono kuwi. Padha karo pakmu biyen ya ngono wis ngaku dadi tengarepe para jagal ing krene. Ngaku dadi ratu pisan, mudhuna ngaku dadi lurah pisan. Dalang sing gaweane ngomyang sami utuh. Nek lek kadung digetak karo bojo wedok, goblok dadak iku. Yo mendo. Yo. Candi candi, candi kandha ayu ora pira, he pira. Bapak, yektine dudu wong liya braya. Dudu wong sak njabane pajagalan kene. Tegese sing kok tresnani iki malah wong pejagalan, bocah pejagalan kene. Cocok yen ngeteri manten ra kadoan, aku ya gathuk, aku mathuk, aku sarujuk. Kuwi cah endi anake sapa? Upama aku bloko apa kira-kira bapa Walakas kersa nampa kanyatan. Loh, sing jaman saiki jenenge kebo musuh gudel. Wong tuwa ki mbangun miturut karo karepe anak. Yen pancen kowe wis tresna, wong tuwa ya melu tresna. Aja mikir ringa-ringa. Yen perlu anake tidak kejaraan saudon saurupan, wong melarat pisan ora apa-apa, sing penting atine ora melarat. Sapa kuwi mau? Ora ana sing tak tresnani kejaba wonge ya sak omah karo aku. Nah, jenenge sapa? Sing arep tak rabi adhiku Dewi Mustikasari. Hah? Ceblok jantungku. Neng donya ki wong ayu pirang-pirang. Ning sing ayu lahir batin kaya Dik Sari ora ana. Cangkemmu ora sawang-sulang. Kae lho kok ora pinter lak sing ngendika, donya ki ambane ora mung sak kathok kolor, ngerti ta? Daun kelor. Heeh, daun kelor. Mbok golek liyane ngisin-ngisini. Lho bapak, aku ki arep ngrabi karo Sari iki nganggo dasar nganggo waton. Dasarmu apa? Aku nglowentah Sari wiwit cilik. Biyen sing ndulang aku, sing ngedusi aku, sing nglowentah aku. Mula njaba jerone bobot bebet lan bibite tumrape Sari kuwi aku ngerti. Aku mbiyen nate duwe pacangan, nanging ri palungguhan iki kaya rasaku wis pugut, rasaku wis ceklek, ora kepengin gandeng karo wong wadon ngendi-ngendi, mergo racake ning njaba kono ya ayu, ning ayune mung lair tok, batine kropos. Karo aku ketok ya tresna, ning aku lunga dheweke digandeng karo wong lanang liya, picek ora. Racake wong wadon iki kaya ngono, sing bener-bener ayu lahir batin ya mung Sari. Mula aku gelem rabi yen karo Sari, liyane karo Sari apike aku tak njaluk mati wae. Ah, cangkemmu. Cocok kang mawingo wingo langit. Lambemu muni sing ora-ora. Lho, aku ngaturake witing klapa sak lugune. Aku ngerti Sari ki bocah apik, bocah alus. Budi pekertine becik. Mula aku ya ora lila yen nganti Sari engko dirabi karo wong lanang sing ora tanggung jawab. Wong lanang sing beling apa meneh wani jempalani ngajar karo bojo. Aku sing ngomong karo Sari ora bakal trima. Mula supaya Sari iki mengko ora nampa panandhang mergo dirabi wong lanang sing ora karuan. Kowe becik tak rabine dhewe. Kowe ngerti agama? Ngerti. Manut pranatan agama rabi karo adike dhewe iki entuk ora? Aku ora tau maca Quran. Lah kuwi ning ngono kuwi. Kuwi larangan tumrape agama. Mergo isih tunggal darah, tunggal kulit daging. Wis conto ki wis pirang-pirang, rabi kek karo dulure dhewe, racake anake ora sampurna. Mbuh sing cacat iki guwing kerdil, ora iso nyawang lan sak piturute. Kuwi minangka pemut ngelekke marang kabeh menungsa saka pangeran, aja nganti nabrak wewaler, tur manut aturan saka agama. Upama kowe karo adimu Sari tak jak ning KUA. Iki pernah napane takoni karo naib. Aku lek njawab jajal piye ngono lho. Hah? Ngwaline aku dhewe. Kuwi ra sudi, kuwi ra tinemu nalar. Damar mancung cupeten aja ngawur kaya ngono kuwi. Iku wis dadi TKP aji. Aku wis duwe sumpah, aku wis prasetya. Malang-malang bakal tak putung, rawe-rawe bakal tak rantas. Aja kok bapa walagas mun sewu. Dewa mudhun nggo gaman bledhek bakal misahke katresnanku karo Sari. Tetep bakal tak waneni. Nyatane Sari mlengos ora gelem karo kowe ngono kok. Wong wedoke ngono kuwi tlateni tukane bakso mendina susu ya kena ngono kae. Lambemu arep maneni karo wong tega wegel bulu. Aku gel bulu. Raja paring kono Angga ganjar saben dina kang bawa leksana ana tepi pangan dika Jubrukan ukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan samangke gubuk kula ing pejagalan ingkang sarwa kirang kados mekaten parandene ndika ingkang kaping kalih kepareng tejak rawuh wonten ing mriki. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk Raden Seta. Ya jagat ya dewa ya Bathara Ki Jagal Walakas banget panarimaku dene nganti semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang nduk caosake marang aku. Lulus raharja niring sambi kula anggen kuprapta ning pejagalan ora liwat Kyai Jagal Walakas lak ya tansah ginanjar seger kewarasan. Ngendhaking pangestu paduka nadyanta kula pun rita kempong pira jambul wanen duka penyakit kalih kula gila hingga pundi. Kula ni asam urat nggih mboten, kolesterol nggih mboten, darah nggih normal. Penyakit kok gila kalih kula ngeten iki. Mila kula wajib ngaturaken panuwun dumateng purbane Hyang Agung. Syukur bagi sing yen pancen kaya mengkono. Ji, mripatmu roh ora? Iki penggedhe rawuh. Bekti karo panjenengane. Lho nggih. Nuwun sewu Raden Seta kula ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk. Sapa? Kula menika Mustika Aji putranipun Ki Jagal Walakas. Ya ndak tampa pangestu kumara gage tampanana. Kapundi mugi andhapsaken jimating gesang kula. Nuwun sewu kok njanur gunung kadengaren ndika pepareng mriki. Kirangan pinten sasi ingkang sampun kepengker pancen ndika nate tindak mriki gugah dumateng anak kula pun Bilawa dados jago kraton Wirata tetandingan kalian Raja Mala. Kabare Raja Mala sampun mati nggih. Wis. Sirna ana tangane anakmu ya kuwi si Jagal Bilawa. Syukur bagi sewu. Lah niki enten wigatos menapa? Ki Walakas. Yektine keluarga gedhe ing negara Wirata mligine Kanjeng Rama Prabu Maksapati. Banget ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung merga rubeda wis sirna perkara wis sungsih. Wiwit saka pakartine paman Kincaka rupa Kinca lan Raja Mala ingkang nindakake sanggit rungsit rekadaya kepengin njungkeng palenggane diwaji nyatane bisa dirampungi karo anakmu Jagal Bilawa. Angka loro nalika Wirata dirampit mungsuh saka ngarep lan mburi ya kuwi Wadyabala Trigarta lan Ngastina. Sakemah dayane utawa kekuatane si Jagal Bilawa apa dene si Kedhi Wrihatnala bisa ngundurake mungsuh. Sing tegese anakmu si Jagal Bilawa ki gedhe labuh labete marang kawilujengane wong Wirata. Tanpa lantaran kekuatane si Jagal Bilawa mbok menawa Wirata wis tamat sejarahe. Kula anggenku rene iki yektine diutus dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa nemoni karo anakmu Jagal Bilawa bakal tak gandeng tangane tengen tak sowanake ana sitinggil bakal nampa wujute kanugrahan. Merga apa? Yektine anakmu Jagal Bilawa ki dudu wong saudon saurupan nanging satriya tama ingkang lagi namur laku. Ya kuwi para Pandhawa ingkang dadi mantri pasar kae jenenge Tandha Dwija Kangka yektine Puntadewa ingkang dadi Jagal Bilawa kae Werkudara ingkang dadi Kedhi Wrihatmala kae si Janaka ingkang ngopeni raja kaya lan tetanduran Dumagranti lan Tripala kae kuwi putuku kembar Nakula Sedewa lan sing rina wengi tansah leladi karo adhiku Utari ya kuwi Niken Salindri kae yektine garwane Puntadewa ingkang awewangi Dewi Drupadi. Wong emane wiwit saka Dwija Kangka ki dikepruk paidon mustakane dening Rama Prabu Matswapati nganti ripalungguhan iki Pandhawa ora ana kabar, ora ana babak ingkang pratelakake papan dununge Pandhawa ripalungguhan iki mapan ana endi. Mula anggenku teka kene, anakmu Bilawa ning endi tak gawane tak kantine ning kraton. Leleng indriya mangu mangu mangungkung kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tantulusa aduh Raden Seta kaliyan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami inggih wiwit saking lelampahan negari Wirata menika dipun rampit wadya Ngastina saha Trigarta bibar menika Bilawa mboten nate wangsul wonten ing mriki. Nika yektosipun namung anak angkat kula gandeng gagah gedhe dhuwur sregep nyambut gawe anggenipun jagal ngeleti daging lan sapiturutipun menika anggate karosan ingkang ngedak-ngedapi lajeng kula pek mongko dados anak kula. Dinten samangke Bilawa papanipun wonten pundi kula nggih mboten ngertos. Malah sisah ndamel atur uninga blaka suta kemawon ripalungguhan samangke peteng jagat kula bingung raos kula ngrasake anak kula pun mustika aji. Kula yen duwe anak Bilawa meten marem mergo bocah ora kakean gunem sregep nyambut gawe ngibadahi ora ditinggal mang tingali niku mustika aji. Rambute gedabul ora tau dijungkati ngoten niku. Tur wonten lampane ndadosaken kaget ing manah kula. Jagat niku digelar akeh wong wadon ayu. Bareng kula takon niku yen rabi karo sapa? Lha wangsulan tik gatelake kuping, ndodhok-dodho, ora gelem rabi yen ora rabi karo adine dhewe sing jenenge Mustikasari niku kelakuan menungsa apa kewan. Ya si tukang walang ngabdi Mustika Aji wonten dawuh Raden. Apa bener ketara nyata kowe pengen ngrabi karo adhimu dhewe? Leres Ayo melu aku ning kutha Wirata, ning kono akeh wong ayu pirang-pirang sing tak karepake sing endi tak tembungke. Kula kali wong wedok kutha ora seneng. Wong kutha ketoke alim alus ning jerone mobol-mobol. Jagongan karo aku blenggen sing kepenak ayo. Melu aku. Raden Seta wonten warung kula Gambir Sawit mriki. Kula ngaturaken sembah pangabekti Raden Seta. Sungkem kula nggih katur ngarsa paduka Raden Seta. Isih dodolan terus ya nyi. Nggih wong tandang pangane ya dodol ngeten iki. Rame-rame ning mburi apa. Menika enten salah satunggaling wilayah desa ingkang ngawontenaken syukuran bersih desa. Desa ngendi? Desa Kolorejo menika wayangan ora tau kendhak, ora tau leren, ora tau ana mandheke. Mila bejane para bakul-bakul kados kula ngeten iki, angger enten desa sing wayangan, tiyang duwe gawe wayangan, mangke kula entuk rejeki. Ngoten niku. Tur Kolorejo niku angge wayangan niku rutin, adeg-adege jejeg, ora menga-mengo, yen kuwi ya kuwi, yen liyane ya liyane. Mila wiwit jaman kuncung nganti gelung, le wayangan dalange ya ora tau solan salin. Mergo dawuhe jarene lho, jarene dawuhe danyange mriku, yen nganti dalange ganti mangke mriki enten pagebluk ngoten niku. Mare guyu. Jenengan anak ratu mosok guyu saestu. Tiyangipun sae-sae grapyak semanah. Mergo yen nanggap liyane wayang sok-sok niku enten jotosane, enten gelute. Ning tiyang ningali wayang niku jan kebak ing reh tata krama, wontenipun namung nyaman lan sekeca, wontenipun namung tentrem. Mang pirsani sak lapangan kebak sing lenggah menika kakung putri mboten dipun pisahaken. Parandene nggih mboten enten critane bar wayangan wong wedok sing meteng mboten enten. Mergo kabeh ngenggoni kalian tata krama ngoten niku. Badhe ngersakaken napa? Munjuk napa? Ya apa sih? Kopi mawon. Ben peteng kaya urip ngono. Kopi loro kanggo aku lan iki mustika aji. Nggih, ngestakaken. Mawi gendhis mboten? Ora. Rasa kangge gula. Dak dadi penyakit. Menapa ngersakaken susu kula napa pripun? Kabeh kok mantuk mawon horor ketoke bakule. Iki plenguke, plenguk. Dadi wong dodolan ning wayangan lek pengen laris kudu ngejak wong wedok ayu tinggi plenguk ngene iki. Terus dijaraki karo wong lanang-lanang sing do ning kono. Ya disawiske, disediake unjukane kopi sing dirasa.